Yo prakanca dong ngumpul neng kene. Lungguh jejer ngrungokne cerita, iki. Kanca-kanca wis siap durung ngrungokne ceritaku? Saiki aku arep cerita. Ceritaku wong Samaria kang welasan. Sedurung cerita kenalan dhisik ya. Jenengku Raya, umurku wolong, taun. Aku kelas teluk SD gerejaku GKJ Kje Danuku Suman. Ing sawijining dina enek uwog mlaku saka Yerusalem menyang Jeiko. Ing tengah dalan, u wong kuwi dibegal burang buarane dijikuk Ug kuwi dijar. dikepukiki sampai setengah mati terus ditinggal ning tengah dalan Banjur ene Imam lewat. Ibu ngerti wong iki mau nanging ora ditulungi. Imam iki mau bablas mlaku seko sabrange dalan. Banjur lewat meneh wong lewi Wong lewi ya ngerti wong kiau Nanging ya ora ditulungi Wong lewi iki mau Ba mlaku seka sabrangi dalan. Terus lewat meneh wong Samaria Wong Samaria ngerti wong kimau. dhewe mesake banjur ditulungi ditambani ditompakake coldine digawa ning penginepan Esu e wong Samaria nemoni sing penginepan lanhewenehi duwit rong dinar banjur ngomong wong kae rumah tano lan raga tanna sok nek ragate kurang yen aku wis Bali tak ijolane Ngono kanca-kanca ceritane apik to intine awake dhewe untuk kudu gelem nulungi yen enek uangg sing butuh nepitullongan Ratuk pilihih-pilih saiki aku meh pamit Dadah guststin berkai.